Piye kabare? Muga-muga kabeh padha sehat lan bungah ya. Ketemu maneh karo aku Lani Setia Ramadhani ing samping kula. Halo Lur, nami kula Mutiara Najwaria Kristanti, samping kula. Halo Lur, nami kula Muhammad Ali Pendi, samping kula. Halo Lur, nami kula Muhammad Hasanullah, mantun niki rencang-rencang kula badhe jelaskan napa niku tembang pojok. Ing video iki aku arep ngajak kowe kabeh sinau babagan tema tembang pojok. Wis ready? Ayo langsung wae disimak. Ya. Kese pocong utawa pojong ing basa Jawa yaiku salah siji jenis tembang macapat ing gambarake tahapan pungkasan uripe manungsa, yaiku nalika seda lan dibungkus kain kapan pocong sadurunge dikubur. Tulodo tembang pojong. Tembang iki dijupuk saka serat Wedatomo anggitani KGPAA Mangkunegara sing ngemut piwulang babagan golek ilmu. Ngilmu iku kalakone tampilan 12 lekase lawan kas 6A. Tegese kalasnya nyantosani 8I. Setya budaya pangekese dur angkara 12A. Tegese yaiku ilmu iku mung bisa digayuh kanthi cara dipraktekake diwiwiti kanthi niat sing baku. Tegese niat sing gawe sentosa kanggo nglawan kabeh watak kala utawa angkara ngikon. Mangsa cerita tembang pojok ing filosofi macapat sing nggambarake lakuning urip manungsa wiwit lahir nganti mati. Pocung manggon ing urutan pungkasan, jenenge pocung dijipuk saka tembang pocong, yaiku nduweni teges pungkasaning urip. Nggambarake jasad sing wis ditaleni nganggo kain kafan atau dipocong sedurunge dikubur ing alam kubur. Ing tembung pocong ditilaras dadi tuntunan dhuwur cendheke swara supaya pas karo laras sing digunakake yaiku slendra utawa belok. Paugeran tembang pocong yaiku nduweni guru gatra 4 baris saben pada utawa bait. Guru wilangan yaiku 12, 6, 8, 12. Guru lagu A Utawa belok. Sasmita kanggo tembang pocong biasane gunakake tembung-tembung sing mawa wanda suku kata cung utawa tembung sing ana hubungane karo barang sing mlendung lan ditaleni. Tegese kas nyantosani setya putya pangekese durang wis dhisik ya Lur, kanggo video dino iki. Matur nuwun banget sing wis nonton nganti rampung. Aja lali like lan subscribe. Yen kowe seneng karo konten iki, ketemu maneng ing video sebanjure. Matur nuwun, dadah.